cerita ceritane wong nandang beranti dilelekno katon ning moto dirasakne saya sedih darmane lara beranti saliring sami rono kaya-kaya hambi si dase ira jroning ati tambah tresno dawahipun kangening ati menika kula tujuaken wabil khusus kagem Mbak Tri kalian Mas Agus. Iki Mbak Tri iki biasane kerjane kan ning luar negeri, Mas Adi, Mas Agus nang omah. Dadi nek telepon-teleponan iki lewat lagune kangening ati. Ya wabil khusus mangke Mas Lili digarap Gecul Purwodadi mangke terus digarap Gecul Sragenan sing tibane Jaipongan titip tresno. Nah. Ye, Pak De Suroso Mas Bambang pokoknya jogeti jaga jarak Pak De Parwin pakai masker ya. Biar nanti sukses. Monggo kangening ati garap rong pupuh Gecul Purwodadi, Gecul Sragen terus titip tresno Jaipong. Yo Pak De Parmin. Yo Pak De Suroso. Yo Pak De Suroso, kita tombol setruk, ayo. Yo Pak De Parmin, tombol setruk. Ayo Mas Tomo. Suwi tusu welawase kowe lunga pamit karo aku. Duh wong ayu pepujanku ati susah dik nani mung kangen sliramu yo moro nek kangen nang endi saiki
Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari amung sliramu kang bisa tenane yo diajeng ganti gacul sragen gamelane sapa jeng iki? Muda larang. Sound sisteme kok jembenggur. Berkah mulya to iki? Wah, syutinge kok beninge apa nggone Putra Irama to iki? Betul. Sindene sapa ae? Sindene Rini, Mbak Atun. Oh, nggone Pak Suradi pojok to iki? Anjir. Ya, lelagon iku khusus tak utantik kanggo Mbak Tri karo Mas Agus ya. Welawase Mbak Tri kowe lunga pamit karo aku dawa ayu pepujanku ati susah Tri mung kangen ayo Pak De Parmin ngombe-ngombe aku ya Rino wengi tak anti-anti aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari ya mung Tri kang bisa nambani Tresno ayo Pak De Bambang tarik terus tombo setruk deh iki muda laras mututalipun Bapak Suradi Buratmi wonten ing Sidorejo pojok Mojo Gedang dulur-dulur ibu-ibu wonten wingking Ligilpun Mbak Yunani suka midhangenaken
wengi ra bisa turu mung kelingan esem lan guyumu ya ya yo ya yo bunga susah podo ya Leo tresno iki tak titipke Dik Rini najan sliramu neng luar negeri papan iki kanca-kanca sing neng luar negeri padha meskolan meskol ora apa-apa tombo kangen kok tombo kangen masuk Dik Rini